Mutiar weh. Kawan junjungan di sekolah. Junjungan. Wes aman. Wes aman iki. Wes ben ngene. Anu Mas, dandun benjol ini Mas. Mas ini Mas. Anu Kene ra njaluk to. Mas benjol ae Mas dandun iki Mas. Ndi Mas, omong baru lah. Piye? Tong duit kertas. Ya apa ta? Dibong piye. Kok iso dibuang piye? Malah dibuang. Ini Mas, kene Mas. Ben aman. Kene Mas. Kene ranggae security angel. Wis